Assalamualaikum lur. Jadi selamat pagi. Isu iki aku nang mes kerja. Iki mes tempat kerjaku Surabaya lur. Jadi isu iki aku ini ngevlog review tempat kerjaku. Jadi aku lagi tangi turu ya kawan. Ben nek kowe penasaran kabeh melok terus video iki jeneng dindi. Langsung aja kita masuk ke tempat. Terima kasih. Jadi iki wis nang jero kerjaan. Dino iki awakmu ate tak jak ngevlog nang ngene tempat kerjaku. Dadi sedino iki rewangon aku ngevlog. Oh iya lur, sing durung subscribe nang cepet subscribe. Nek seneng video iki yo like, komen. Nek pengen tak gawekno video kaya iki maneh yo komen, tulis di kolom komentar ya. Oke, jadi iki tempat kerjaanku. Aku saiki nang loker, katene ndeleh barang-barangku sik. Aku atene adus. Jadi engko mari adus tak dilanjut maneh. Oke. Aku wis mari adus, mari keramas barang seger isu-isu adus. Jadi mari umbah-umbah barang. Jadi kebiasaan ya lur, setiap mari kerja itu iku klambine diumbahi. Jadi terus saya gak nemen-nemen. Oh iya, biaya kan mikir kok berantakan, kok morat marit ngono bancine bengkel lur. Iki apa maneh? Oke lur, ayo keliling nanggone lokasi kerjaku. Soalnya nggone aku kerja iku ra iso nyekel HP lur. Langsung aja pindah kamera belakang. Lur, iki tempat kerjane arek ban. Jadi tugasnya ngeban motor-motor gede kae. Iki ono mobil storing. Kalau kita butuh perbaikan di luar, jadi pakai mobil itu. Ada perbaikan kelas sana, itu kamar mandi tadi. Ini di sini, di situ nggak bisa masuk soalnya kuncinan. Iki ono banyu panas nang kene. Iki loker arek-arek. Loker arek-arek. Iki Toyota. Ora sponsor ya lur ya. Jadi tempat digawe biasa ya mangan arek-arek, digawe salat, digawe nyimpen barang. Nek tempat kerjaku nang jero kono lur. Nah, tempat kerjaku nang jero kono aku isek katokan lur. Gak wani rono lur, ketok kamera. Jadi diwasi kok kene. Tempat kerjaku nok kono lur. Isek sepi soalnya isek isuk durung enek sing teko. Aku iki isek mangan-mangan dhisik sarapan. Oh ya lur, monggo sing sarapan isuk gue sarapan. Balik nang lokerku maneh.
nang kene locker. Jadi kono locker sing anyar aku gak pakai. Aku gawe locker lawas iki ae wis cukup. Yo gede. Oke, iki tempat aku nyimpen barang-barangku, enek celana, sarung, selimut. Oke. Iki kunci lockerku kono mang lur. Oke, iki klambi seragam. Ya aku duduk gendang lur. Celengan masa depan. Oke lur. Sampai kini dhisik dilanjut engko maneh nek arek-arek teko. Oke lur. Iki wis jam 8 kudune arek-arek wis teko. Soale beli ya wis muni. Iki tempat kerjaku nang kene. Oh iku wis ono bajul. Juragan tanah, cuk. Nyeruput kopi dhisik. Oke lur, iki wis oleh kerjaan setir berat. Langsung aja cukup mengarep motor lur. Ya, kayak gede. Iya. Setir abot. Iya. Iya, kiriman kerusakan. Oke lur, tiba motor wis dilebokno. Ono. Langsung aja dicek setir abot. Kira-kira apa nih lur? Nek aku njade ya bor nek apa sih? Iso filter oli power steering. Motor acur bekas laka. Iya dah. Oh enggak bekas laka. Oke. Setir berat. Coba langsung aja setir berat dulu. Kita coba. Ambil HP ini nang dulu. Oh iya lho, kapan-kapan aku tak gawe video belajar mobil truk musuh berapa tronton. Nek kon pengen tak gawekno yo tulis nang kolom komentar, tulis sebanyak-banyaknya lur, komentar sebanyak-banyaknya, like video ini
insyaallah nek ana waktu aku tak gawekno video belajar mobil truk. Tiga semua betul. Oke lur, tak kerjane dhisik. Engko nek wis bongkar-bongkar tak lanjut pemane. Oke. Oke lur, tukange wis teko. Mlakune nyirik-nyirik tuh. Kaya pitik kate ngendok. Iya. Modelnya kan Ninja Tori lur. Nah. Iku manggilnya ini Bang. Iya. Ini pesulap lur. Oke, jadi ya dianalisa ternyata power steeringnya bukan bottom. Tenaganya kurang. Lasernya nggak ada ini. Laser. Nggak ada tenaga sama sekali. Udah keluar sini. Seharusnya keluar. Oh, seharusnya keluar dari sini Pak Ali ya. Ini bos. Izin bos ya, bikin video ya. Gak apa-apa kan? Oh siap. Oke. Sama tangan aja lo. Oke, berarti kita langsung bongkar saja. Oke. Langsung aja Pak Ali, bongkar Pak Ali. Ayo wes. Di kilur order barangnya power steering kalah tengah ini cukup wes bergelombang. Iki jenenge daun gelombang cinta ya iki. Gelombang cinta. Abote, Bu. Ngenteni wong Lancar, Bu. lanjut ngomong. Oke lur, berhubung barangnya iki order videonya sampai kini dhisik. Dilanjut menene barangnya wis teko. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke lur, tak elingno maneh ojo lali subscribe, like dan komentar. Nyalakan tanda lonceng untuk mendapatkan notifikasi video terbaru dari Lukman Channel. Terima kasih.